It was at this moment that Nathan knew he fucked up. Orang gitu dalane 2016 ya. Dalam di sini anu Mas, luwih kono. Luwih sing sampean sing ono kayu gede-gede iku nyebrang ngono. Wangel nyebrang ping 18 dihitung. Waduh wis gak mungkin ya. Terus dalan sing ku dalane terlalu ngene. Gak kena maneh. Terus nyoba ditebel kene. Bentuk ini ki anu sing lacak mau berarti kedalan tebing-tebing. Sing golek dalan. Begitu dong sing wong tua iku mangko wong tuane di apa lek di koyo dijaluk nang sing penghuni gini lah kapan. Langsung ketemu dalan iso ditembus itu. Nah, waktu nemokno cobane ku wong 12 ku nemu dhuwit 12.000. Sing 10.000 ndek jero banyu. Sing 2.000 numpang di watu. Aneh duit mau gak teles. Gak teles nang jero banyu. Heeh, gak teles. Langsung duit watu mangko ya ngono. Kan akeh angin Mas. Ku gak kabur, wong duit diluwang kertas. Kira dipikir Terus wong berkunjung wis gurung ora ono duit pisan. Makane iku kan iki alas jarang disebut wong Mas. Jan alas greng wis hitungane ini. Ini wilayah DN terus. Taman Sama-sama. Ayo kita ke Coban Jodo. Alika.